saking gedene. Bung. Ba. Bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Kebutke. Ba. Babla apa? Nek dikebutke suarane mak ba. Saking gedene. Tak ngudungi lho. Ngudungi. Mah semaput bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya anu. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok lah. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Banyuwangi. Lha apa? Tekoke sing gendang, kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan jangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya. Bujuk raimu. Arek entuk nesu kok. Ha salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asma. Lah aku piye Len? Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Jogate yo ngeber. Entuk tak entuk kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Entuk joget kae ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Iya. Bang wis ngene kuwi langsung ngeke. Bang wis mulai ngene kuwi langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nambi ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Entar kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetotene mburine. Teng. Nek ora ngono tangane. Ngene. Lah, Emak ora sudi. ora lho. Lah piye gerakane ngono podo? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emak wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulit tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya dan iki ditung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Lah aku arep Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek tak cekelke mikmu. Wis. Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe arek copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya ngerti. Wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Sing copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendo kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundurne tak kira. Dekem bae. Heeh. Ditatin. Ha iki. Bocah suwe-suwe saya mempur. Ha iya, saya esuk ngene mempur meneh. Heeh. Kemebul. Sapa Tom? Awakmu ki lho, saya suwe kok saya lemu ora gedhe prihatinmu. Kan kudune kan piye prihatin ben cilik piye? Ayo ben cilik ki gampang. Piye? Piye Digawe ngenes. Lengen digawe ngenes piye? apa lho kok ngematke kene terus ngapa? Oh, ora. Lah nek omongane mbok sing dimatke raine. Aku Kok ngematke liyane ngapa? aku seneng golek kecamatan kok. Lho Kecamatan. wong pancen gareng iki mripate kira nyawang kono ketoke nyawang kene. Dadi aja salah tampa. Ngono.
Mau berarti ngematke kene berarti nang kene asline. Yen ngematke kene asline tekan ndi. Lah iki berarti ngematke kono. Wong iki ngematke kene saiki. Oh ya aku tak kene wae. Aku rumahku tatin iki suwe saya nganu ya. Napa? Saya ketok metu aurane. Oh iya. Aurane piye to? Aura iki tegese inner beauty-ne. Piye? Metu piye? Nyremumu. Kok malah ceremumu? Anu, pokoke ayumu kuwi moncrot-moncrot ngono. Ayune iki ketok nek pas dandan Jawa iki ayune ketok. Ayune ketok. Ngono lho. Nek pas Jawa tok. Ana sing wong wedok dadan wedok, dadan wedok. Dadan Jawa malah elek ya ana wagi. Ana tapi werna-werna wong wedok iki. Nek aku Wong kaya bojoku kae dadan ngene iki elek. elek. Yen gelungan ngono malah ketok gelungane loro e. Ngisore puno. Dadi ketok nongol-nongol. Nek aku ket ngapa? Rah. Piye? Wah, jan. Wah, gaul. Kok gaul? Nggo ransel barang. Endi ta aku nang gawa lho. Iki oh daging, Ding. Lah iki aku tak anggo iki wis ora enak iki. Tes. Lah iki wis. Tes, wis jelas. Gaung iki ra penak. Piye kabare, Tin? Alhamdulillah sehat, Lek. Soale ngundangnya Lek. Ngarep ngelik kena Makde ya kena. D. D. D apa? Heeh, jare meteng meneh kowe. Hah? Oh, urung iki. Urung. Urung dadi. Sing kabare meteng meneh sidene Pak Seno sing ndi? Ayu. Ayu. Oh, Ayu to. Oh, Ayu meteng meneh to. Nggih. Ya lagi arep saiki nek Ayu. Aduh. Iki ngapa lho kok ngemetke kono terus lho? Aku dadi risih ya. Aku seneng nyawang. Apa? Rangsel. Ngopo? Ora nyimpen nes siji. Hah? Ora duwe cadangan kaya Tatin. Ana. Tenane? Ana. Ning semper. Gelem apa kowe? Ora sudi. Ah, cocok karo sikilmu. Oleh arep mangan bingung. Iki lho kabele mbundet. Ora sik. Ya. Aku protes perkara Mas Seno ngomong yen aku ngarani aja ngaku goro-goro ki lho. Lah piye? Mau ra muni ngono to? Aku lan prayogane goro-goro Mas Seno. Prayogane apa? Wong kowe mau muni ora usah goro-goro ya. Aku tak mulih gasik ngono. Ati ora tanggung jawab. aku ya serik ya tak anteni terus entek-entekane ora ngaku goro-goro ning Jakarta kae. Heeh ya kae ya. Tiwas munggah. Aku tak simpen ning ego bekas pokoke kae. Ah ya salahe kowe dadak metenguk nang kono ya ngapa? Lha iki bareng tak anteni malah dikira aku ora ngaku goro-goro piye. Mbok aja gawe kowe seneng to yen aku ora ditimbali Pak Tumiyono neh. Hah? Seneng. Ah seneng apa kau kon sedih? Wong senengane kok tumbak cucukan Tin. Tin. Ngapa nang kene? Tin. Apa? Aku mbok ditembangke Tin. Tembange apa? Niki dasare wonten pamundutan. Lho, apa? Ki saka Pak Tukidi Subagyo, Kasaprima Indonesia. Oh, hadir di TKP saking Marakas Bekasi. Nyuwun gending Sri Uning sing nyekar Mbak Tatin. Sawer 300.000. Transfer lewat Mas Indra. Oh iya, Mas Indra iki sing nyekel streaming. Kunjuk Bapak Tumiyono saha Bapak Juwardi CPI. Oh iya, matur sembah nuwun. Yo. Sri Uning Tin. 300 nyuwun Mas Indra. Ya. Nggih. Yo. Diaturake. Ngapa, Lek? Ya kowe. Ya karo jenengan to. Aku goleki Pak Narno pun kondur to Pak niki. Oh nggih. Mungsuh lawas kok Den kowe mungsuh lawas. Enak ya? Enak kowe nembang tok sing joget ya munggah-munggah kok. Lah yang kene nembang kene joget nah ya wis cocok. Oh ngono ya. Iya. Dadi aku sing polah, kowe sing nembangke. Wah, Lah sing jenenge serasi lho aku karo Tatin ngene. Lah nggih. Ah ngene kok arang-arang ngejak aku banget. Sapa? Ora kono kok. Niki sampun. Sampun, matur suwun. Ya. Wis ya, Lek. Ya. Ki susulan meneh to. Waduh ayo piye arep rampung nek ngene iki ya reng. Ayo di anu aturke mboko siji mboko siji. Ora apa-apa, gara-gara bubar 4:30 ora masalah.
Kuwi sing ngakon sapa kuwi ngono kuwi? Lah kok jare susulan terus. Saiki ana sing urung diaturake kok ndak gelo penggalihe. Pak rawuh. Pak Narno rawuh. Oh, nggih monggo. Pak Narno ki pokoke sewengi wayangan ken ora ngrungokke swantenipun Pak Narno ora marem. Ah, ya monggo Mas Gareng kersane. Nggih, Bapak. Pak Narno. Kalau wau Pak Tum sampun panjenengan dereng, Bapak. Kula kangen saestu. Wah, lho. Beres niku mriki kok lenggah tok. Oh, udut sik. Ah, ya berarti diselani. Ora, udut ngentekke sapak kok. Oh, wis. Aja diselani. Iya, iya. Wis ngantongi amplop. Hah? Wis ngantongi amplop. Nggih. Amplop tok. Bapak mriki aturan. Oh, nggih. Nggih. Mesake kanca-kanca kesel tenan. Nyambut gawe kok sambat. Nyambut gawe ora kena sambat. Sesek ngene iki malah justru kudu semangat. Ha iya. Sowan endi iki? Nang daleme Pak Tumiyono. Heeh. Apa urung terang togo ngudane iki? Ketoke urung. Isih krungu kemrosak ki mesti ketoke urung. Wah, ya sewengi tenan. Rasa kuwatir terus ngene iki ora bakal trocoh. Ha iya. Ora bakal trocoh. Wis aman pokoke. Heeh. Nang nggon pendopo jembare ora jamak kaya ngene iki. Aku upama ndek kaya ngene iki ndah saya le atos suaraku ya, Tru. Wah, wis ngedapi-dapi gong pokoke. Kowe ndek kaya ngene iki wis pokoke mbok aku ora iso mbayangke tenan. Omonganmu iki mesti glelenge ra jamak-jamak. Ngungkuli gleleng, sak ngungkuli gleleng ki apa? Ora ana. Untung kok Gusti iki adil ya, Tru. Heeh. Atumiyono piyaine lembah mana ndapasor. Iya. Aku sing suarane kaya ora iso dikeparengake gawe kaya ngene iki. Gusti iki adil kok ndak tak paringi rejeki nganti iso gawe kaya ngene ndak suarane ngedap-edap. Awi agaku seminggu mati siji kok mesti. Mergane biru erem kupinge. Heeh. Kaya diantemi kae. Ha iya. Yo, karo tetembangan sing kepenak iki wektune ora akeh. Nggo diaturke tembang sore mau sing urung iso diaturke. Klebu Pak Sadewa DPR RI mau ya ngersake prau layar. Wah ya dicaosi. Ndak gelo penggalihe. Ana sing nyuwun lali janjine. Heeh. Pirang-pirang ya. Tatin barang urung jumeneng. Ha iya. Diaturake Mbak Tatin men jumeneng dimungsuhke karo Mas Gareng Semarang. Ah, ngono ora apa-apa. Ha iya. Mangga. Diaturake apa, Gong? Supaya anu jenenge iki Mas Gareng jumeneng disepoti apa? Nengke wae ngadeg ya kono ora ya kono kok manja. Wah, janaya kowe iki urung sugih wis atose ra jamak-jamak. Mbak ya dikurmati nganggo gending apa ta apa. Laler mangang ya. Lho. Kok sedih ora? Ayo apa ya? Tak aturake. Heeh. Monggo. Mah. Heeh. Terlalu rame. Oh iya. Mbok ya mesem rengut bedae apa? Mbok ya guyu susah bedae apa? Panjalukmu tetep kok ing janji. Aja ewo, aja tansah tuwa. Nadyan aku botasih tak ing janji. Dekem bae. Heeh. Ditatin. Ha iki. Bocah suwe-suwe saya mempur. Ha iya, saya esuk ngene mempur meneh. Heeh. Kemebul. Sapa Tom?
Awakmu ki lho saya suwe kok saya lemu ora gedhe prihatinmu. Kan kudune kan piye prihatin ben cilik piye? Ayo ben cilik ki gampang. Piye? Piye Digawe ngenes. Lengan digawe ngenes piye? apa lho kok ngematke kene terus ngapa? Oh, ora. Lah nek omongane mbok sing dimatke raine. Aku Kok ngematke liyane ngapa? aku seneng golek kecamatan kok. Lho Kecamat. wong pancen gareng iki mripate kira nyawang kono ketoke nyawang kene. Dadi aja salah tampa. Lono. Prima berarti ngematke kene berarti nang kene asline. Heeh, yen ngematke kene asline tekan ndi. Lah iki berarti ngematke kono. Wong iki ngematke kene saiki. Oh ya aku tak kene wae. Aku rumahku tatin iki suwe saya nganu ya. Kenapa? Saya ketok metu aurane. Oh iya. Aurane piye toh? Aura ki tegese inner beauty-ne. Piye? Metu piye? Nyeremumuh. Kok malah ceremu? Anu, pokoke ayumu ki moncrot-moncrot ngono. Ayune iki ketok nek pas dandan Jawa iki ayune ketok. Ayune ketok. Ngono lho. Nek pas Jawa tok. Ana sing wong wedok dadan wedok, dadan wedok. Dadan Jawa malah elek ya ana wagi. Ono tapi werna-werna wong wedok iki. Nek aku Wong kaya bojoku kae dadan ngene iki elek. elek. Yen gelungan ngono malah ketok gelungane loro e. Soale ngisore puno. Dadi ketok nongol-nongol. Nek aku ket ngapa? Rah. Piye? Wah, jan. Wah, gaul. Kok gaul? Nggawa ransel barang. Endi ta aku nang gawa lho. Iki oh daging ning. Iki aku tak anggo iki wis ra enak iki. Tes. Lah iki wis. Tes Nah. wis jelas. Gaung iki ra penak. Piye kabare Tin? Alhamdulillah sehat, Lek. Soale ngundange Lek. Ngarep ngelik kena makde ya kena. D. D. D apa? Heeh, jare meteng meneh kowe. Hah? Oh, urung iki. Burung. Urung dadi. Sing kabare meteng meneh sindene Pak Sino sing ndi? Ayu. Ayu. Oh, Ayu to. Oh, Ayu iki meteng meneh to. Nggih. Oh. Ya lagi arep saiki nek Ayu. Aduh. Iki ngapa lho kok ngematke kono terus lho? Aku dadi risih ya. Aku seneng nyawang Apa? Rangsel. Ngopo? ora nyimpen nes siji. Hah? Ora duwe cadangan kaya Tatin. Ana. Tenane, Ana. Ning semper. Gelem apa kowe? ora sudi. Ah, cocok karo sikilmu. Oleh arep mangan bingung. Iki lho kabele mbundet. Ora sik. Ya. Aku protes perkara Masinot ngomong yen aku ngarani aja ngaku goro-goro ki lho. Lah piye? Mau ra muni ngono lho. Aku lang prayogane goro-goro Masino. Prayogane apa? Wong kowe mau muni rasa gara-gara ya, aku tak mulih gasik ngono. Ati Ora tanggung jawab. aku ya serit ya tak anteni terus tetane ora ngaku goro-goro ning Jakarta kae. Heeh ya kae ya. Tiwas munggah. Aku tak simpen ning igo bekas pokoke kae. Ah ya salahe kowe dadak metenguk nang kono ya ngapa? Lha iki bareng tak anteni malah dikira aku ora ngaku goro-goro piye. Mbok aja gawe kowe seneng to yen aku ora ditimbali Pak Tumiyono neh. Hah? Seneng. Ah seneng apa kau kon sedih? Wong senengane kok tumbak cucukan Tin. Tin, Ngapa nang kene? Tin. Apa? Aku mbok ditembangke Tin. Tembangke apa? Niki dasare wonten pamundutan. Lho, apa? Ki saka Pak Tukidi Subagyo, Kasaprima Indonesia. Oh, hadir di TKP saking Marakas Bekasi. Nyuwun gending Sri Uning sing nyekar Mbak Tatin. Sawer 300.000. Transfer lewat Mas Indra. Oh iya, Mas Indra iki sing nyekel streaming. Kunjuk Bapak Tumiyono saha Bapak Juwardi CPI. Oh iya, matur sembah nuwun.